Wayang kerabuk bolo. Iki jagonge wayang kerabuk. Nah, alhamdulillah tukulane apik-apik. Iki sukete wekone wis do tukul. Engko bareng kerabuk dadi obat. Obat sing cocok nggo ning jagongan iki apa bolo? Sing ampuh. Jagonge gak mati, sukete mati. Tulung sarane bolo. Yo, rabuk sik. Ingke rabuke nggo saithik ae. Wineh sak pas ae. Iki bolo rabuke bolo. Rabuke Orea campuri mutiara. Wis enak ae. Iki anggek nonjo seketodot ki nang rabuk pisan. Bismillahirrahmanirrahim. Sadik-sadik bolo. Larang rabuk. Jirine wis mudhun rek 90.000 ya pangcet ae. Wong tani tuku pangkah larang. Sementing iso rabuk wis alhamdulillah. Gak dikecik bolo. Jane dikecik apik bolo. Nek gak nggo kecik. Suwen. Wekane wis ra umum. Iki nek rabuk ra tutorial bolo. Soale kene pemula. Wis bar bolo. Rabuke wis bar. Sak pas glis bolo nek dhewe bolo. Gak
digecek gelis. Mana ya hasilnya ya kurang memuaskan. Kayak nek digecek. Mari kingko teh obat suket, iki sukete wis umum. Iki wekone wis ras dibilang kaya lumut ijo. Yo. Panas belum? Ungkap. Kena ning ngisor wit kayu putih sewejuk. Pasang angkruk turuse. Gene wong-wong selak wis ijo, selake ya cek lagi icir. Ana ngene iki lho. Gak iso bareng. Kadang tenagane enek, winae sing gong enek. Kadang winae enek, tenagane gong nutut. Inggone RT Sakiman. Nah, jan mending gene Mas Sakiman iki wis luar biasa iki karek ngrabuk iki bareng iciring karo ngene aku. Karek ngobat suket. Ayem.